karo Yamin iki bakal warung sing buka ngendi sih dong maling Lah kok sampean moro-moro nuduh nyong maling ki? lah nyacak Pak apa sampean menek-menek kowe iki Iki nyong isih persiapan latihan nggo perbudan. perbudian gene kok kerbuban kok kowe Iki pancen dikon guruku kuwi kon krinae kok iki. krinae kok kowe lah gurune sampean sapa Wong kulon. wong kulon Iya. Nyong nang kulon ki 10-an tahun. sing bener sampean Iya. Sampeyan ora ngandel buka bae TikTok-e Arsya Cybertune. TikTok-e Arsya Cybertune Iya apa ono gligat-gligat rai maling. sing bener sampean aja ngapusi Iya, bener lah. ya wis nyacak engko tak tiliki akune TikTok-e we Arsya Cybertune no Iya mono. awas sampean ngapusi ya wis nyok tak tinggal sik lur warung Iya. ya Lah nyong medune priye ki? Lah nyong Pak Medun iki. priye Tolong, gene tolong. priye